Jumbuhake karo aku ora apa kuwi ora kok terus nyemoni wakil rakyat ora ning aku nyemoni para-para sing dadi pangarsa ning wilayahku. Ning wilayahmu ngopo? Nalika arep jago sesuk do nyoblos aku, do milih aku. Nek pancen milih aku sesuk dalan kene iki tak aspal alus kaya pipine wong ayu. Ning bareng dadi tetep dalane malah saya dadi kaya kali. Mula iki diaturake lelagon lali janjine. Ya. Muga-muga sing dadi pangarsa aja nganti padha lali karo janjine. Ya sapa? Aku kok penasaran karo sing saben-saben oleh rene karo mesem iki. Dasare ya urung kenalan. Heeh, sapa? Panjenengane Mbak sing mepet aku iki. Heeh. Terus Mbak sing nomor 2, terus Mbak Bella Soekarno. Heeh. Terus karo gandeng anak Quentin mau wis saiki jejere nek ora kleru biyen jaman isih enom biyen tau melu aku Mbak Novi nek ora kleru. Ayo papat maju bareng. Aja ninggal aku trimo munceng. Mau ki asline aku penasaran iki. Iki piye loro ki asline kembar apa kok rada mirip-mirip kepiye? Mboten, Pak. Oh, mboten. Coba aku tak dialog sedina sing karo iki. Nuwun sewu, Jeng. Nderek gladi wangun gulang tepang asma sinten, Nggih? Nggih, Pak. Kula pun paring asma Puspa, Pak. Puspa sinten komplite? Isna ini Puspa Kumalasari. Puspa Kumalasari. Puspa ki kembang. Mula kok wah jan kembange ketok piye ngono. Tasih kuliah? Tasih. Kuliah wonten pundi? Kuliah wonten Institut Seni Indonesia Surakarta. Oh, Surakarta. Pidalem wonten Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul layak to layak. Mulane kok suarane apik. Miteni nek Kyai Gunung Kidul napa? Esmane kuwi lho sing ora nguwati kuwi lho. Lah napa kados tiwul ya semane? Sami mawon. Jenengke aku penasaran suarane kaya ngapa. Sijine, Mbak. Kita Derek tepang asma sinten? Kula Afifah, Pak. Afifah. Pidalem? Kula saking Gunung Kidul ki. Oh, saking Gunung Kidul. Gunung Kidule pundi? Kula Karangmojo. Oh, Karangmojo. Karangmojo ki nek ora kleru saka Sehono kae ngetan bablas njeruk ngetan bablas terus tekan apa kuwi tekan Wiladeg ngetan bablas meneh. Nggih. Karangmojo. Kula Wiladeg niku, Pak. Oh, Wiladeg. Mekaten, nggih. Tasih kuliah napa sekolah? Alhamdulillah sampun rampe tanggenipun kuliah, Pak. Alhamdulillah. Sampun gelar SSN. Nggih, insyaallah sampun. Pun tesih legan apa pun omah-omah? Tesih jomblo, Pak. Tesih jomblo. Sesuk tak jodoke karo sing girong kae Pak Suhar kae ya. Ya nek kae Mbak Bella aku wis kulino disindeni karo Mbak Bella. Mbak Bella iki isih klebu manten anyar. Heeh. Ketake wis pirang sasi ya nek ya jenengane nikah iki? Sampun 6 sasi, Pak. 6 sasi kok durung isi-isi ya? Nyantai kok, Pak. Nyantai ya. Mboten keprungsi. Suwe ra ketemu karo Mbak Novi. Heeh, wah jan. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ada-ada saka Solo ya, Nak ya? Nggih. Nreta iki mau. Nggih. Ayo kanca-kanca Mbak Puspa, Mbak Hafifah, Mbak Bella karo Mbak Novi coba lali janjine ning aku nyuwun supaya dibawani. Bawane apa? Sampeyan mau sore mau do muni Gandasuli ta? Do ngerti ora sing gawe Gandasuli sapa? Aku sing gawe. Nek rak Joklino nabur ora ngerti sing gawe sapa. Heeh. Iya, kaya nek kundur kedaton mau kanggo ning nong nong ning ning nong ning nong ning nong nong ning sapa sing gawe? Aku. Sok do tok nggo golek dhuwit oraan.
Ya ning aku ya ora njaluk royalti, termasuk bawa lali janjine Asmara Ndana, lali janjine sing sok do tok onekke kae. Sapa sing gawe? Sinten, Pak? Sapa? Sinten? Mas sing gawe Mas. Ayo, kaya ngapa? Tak nyoba suarane sapa mau Mbak Puspa nggih? Dina Minggu kang tan. Aduh, muga-muga aja nyetel YouTube Gusti Allah. Lali nek dira streaming aku ki. Ayo kaya ngapa, Mbak? Dina Minggu kang tak anti. Dina Minggu kang tak anti. Wah, luar biasa suarane. Mbak Puspa. Nggih, Pak. Tanggal 17 sesuk selo mboten? Mboten. Lah padha aku ya ora selo. Ya, coba sak larik meneh. Neno. Dina iki tukang sone iki ya nganu iki ya apa kuwi sentimen lah piye bareng sing nyuwara ayu terus ditambah eko golek perhatian yo coba jajare Mbak Afifah tirokno sulingku nak nah semeneng kuwi ae sampean do tak kon ngaturke bawa iki pamrih saben bawa iki panjenengan ben kelingan aku mergo iki sing gawe bawane iki aku. Ayo sak larik meneh nok. Nanonina. Anane pijersa maya anane pijar semoyo tiba loro. Ambali nggih Pak, ambali nggih Pak. Aja semelang nek bab cengkok ki nek upama sesuk ki ana sing salah aja semelang. Mas Aguh marai sesuk. Mas apa? Mas apa? Masako maksude. Neno-neno. Baleni meneh mergo iki tiba loro. Anane pijar oper nang ngene Mbak Bila iki ya ora kalah kenes iki coba nek ditirokke cengkok sulingku sing rada kenes. Siap rungokke? Nah, coba. Pinter golek halesan. Iya, sik. Tirokke meneh. Nah. Nyandar hadangan duka. Nah, sing terakhir Mbak Novi, Mbak Bella, Mbak Hafifah, Mbak Puspa bareng. Aku wis ora percaya. Nah, langsung masuk dangdut. Aku wis ora
dasare pengrawite enom sing dene ya nom-nom padha-padha le semangat. Ya lanjut. Jan-jane nyuwun pambiyantune Mbak Intania. Ya, kaya ngapa? Neno-neno. Iki dandang gula iki njlentrehake utawa merdekake P4 iki kok ngapa? Banjur P sing kaping sepisan piye, Mbak? P kang sepisan mangkene dadi werdine sing kaping pindho apa Mbak Intania? Penghayatan kang nyata kang kaping telu
sing kaping 3 apa Mbak Intan? Tumindak ing pengamalan. Banjur P sing kaping 4. P kaping 4 mengku surasa sayekti. Mengkari ngegongke wujud kang panca matur nuwun. Bawa dandang gula P4 ya kuwi pedoman penghayatan pengamalan Pancasila wis diaturake utawa Eka Prastya Pancakarsa. Terus saiki diaturake lelagon apa kuwi lelagon lancaran P4 wiramane kur meneh. Monggo Mas buka bunang meneh pokoke role mbengiki bunang. Brong turute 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 tutu ding ding dong dong. Ayo Mas Bundan. Perluan pribadi panca Pancasila matur nuwun lagon P4 wis diaturake ya terus karepmu jumbuh pawan apa ingkang dadi pengendikane Pak Eko nalika sore mau bahwa Yogyakarta kuwi kok diarani istimewa kepiye ya merga nyatane nalika 1949 biyen ya Ngayogyakarta ki nate tau dadi ibu kota negara Republik Indonesia tur ya akeh pahlawan-pahlawan kayata Sultan Hamengkubuwana sing jumeneng kaping 9 banjur Pakualam ingkang kaping 8 Ki Hajar Dewantara lan sak panunggalane mula ora jeneng mukal yen Ngayogyakarta banjur dadi istimewa dasare neng kene awake dhewe ya dirawuhi karo panjenengan ingkang winantu ing pakurmatan sapa panjenengane Bapak Wali Kota apa Wakil Wali Kota Ngayogyakarta panjenengane Bapak Wawan Hermawan ya mula diaturake lelagon Yogyakarta Istimewa
Buka apa? Buka bunang meneh. Role pokoke bunang iki pokoke. Ayo Mas Bondan. Nyata istimewa ing kuna kapan kajuwana sumbang sing bumi nuswantara nyawiji greget lan sengguh uga tansah memayu ayuning bawana lan tetep nyawiji negeri Indonesia Yogyakarta tetap istimewa Yogyakarta tetap istimewa Nuswantara sawiji gregetan sengguh sarta ora minta bukan mangsa memayu ayuning bawana nyawiji negeri Indonesia Yogyakarta tetap istimewa Yogyakarta tetap istimewa. Wah, jan luar biasa apa-apa kok apik lho. Iya, mongko ya tak aturke ming latihan pisan to. Iya. Ning durung lengkap. Durung lengkap nek panjenengane Pak Eko Swanto katuran minggah ana ing pepanggungan. Ya. Ya senajan mawis paring pengendikan ning ya ben kanca-kanca ki ya padha mirengke pengendikane Pak Eko iki mengko kepiye mbok menawa ana pengendikan apa ta apa monggo Pak Eko kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Ngelmu iku. Monggo Pak Eko.
nuwun Pak Geter. Nggih, sugeng dalu Pak Eko. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula pun ngode ben ra munggah malah dipanggil. Pak, kula kangen nih Pak kalih panjenengan menika. Nggih, matur nuwun. Niki kula kalih Pak Dekabdi. Oh, nggih Pak Kabdi. Suka PDI. Dari namanya sudah ketok nek PDI Perjuangan. Oh, ngaten nggih. Nggih, Bapak. Nyadung pentikan, Pak. Nggih, matur nuwun ingkang sepindah kagem Pak Ki Geter Pramuji Widodo uga para wiraswara, Mbak Sinden juga semua saja juga seluruh masyarakat Kota Jogja. Ini wayangan tadi sudah diterangkan oleh Pak Geter, Pak Dalang. Nggih. Bocange wis ngendika soal Pancasila, matur nuwun. Pun kula didhawuhi napa niki? Lah nggih badhe ngendika paring dawuh napa malih mbok menawi tasih wonten ingkang kentun mboten digedhakaken. Dawuh ya wayangane tahun ngarep ngono ae. Nggih. Kira-kira ngono ben gampang. Biasanipun menika DPRD menika mulai wayangan kan akhir tahun, Pak. Nggih. Ning gandeng menika edisi khusus terus di wayangan bulan Juni wonten wayangan. Lajeng benjang akhir tahun menika wonten wayangan malih mboten niki Pak kinten-kinten. Pak Setuan monggo. Nah, sing pojok nika sing kagungan. Ha nggih. Pokoke matur sembah nuwun, Pak. Saben-saben dawuh kalian kula sak rencang. Nggih, matur nuwun. Terus ing dinten menika kaleres bersamaan dengan doa haul Bung Karno. Pas tanggal 21. Nggih. Jadi kita juga mohon doa kepada seluruh masyarakat di Kota Jogja, di DIY, seluruh Indonesia. Mudah-mudahan Bung Karno senantiasa dalam sisi Allah yang indah ya, dan api perjuangannya diteruskan oleh kita. Dan matur nuwun, jalan kebudayaan ini jadi jalan sinau Pancasila, sinau sejarah Bocange. Nggih. Pun sekambe kula tak nembang mawon nggih. Nggih wong sing ditenggo-tenggo nggih. Niku wong dasare panjenengan wong nggih ngersakaken kutut manggung, ning kutut manggung menika wangunipun wonten gara-gara. Nggih pun derek mungkin kula tunggone tekan esuk niki. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Nggih derek tepang Pak. Kula seneng klambine abang ya. Nggih. Padha kalih Pak Sukabdi. Nggih. Pak Eko badhe ngersakaken tembang napa, Pak? Pun niki katur tandha tresna kagem masyarakat Jogja ugi Bapak Ibu ingkang rawuh wonten DPRD Nyidam Sari. Oh nggih. Namung nyuwun tulung sinten sing saged bawa, kula mboten saged soalé. Mboten sangang bawa mboten napa-napa, Pak. Saleh bawane nggih dandang kula kados dandang kula Pak 4 taun lagune sami ming cakepane ingkang benten. Nggih. Nggih. Miki endi Pak De jenengan ki? Badhe nyuwun dipun rencangi menapa badhe nyekar nyilirani piyambak, Pak? Rame-rame mawon. Kula nggih mboten pati apal lagune soalé. Nggih mangke kalian dipun bantu ibu-ibu arang kena. Leres. Nggih. Sak menika nggih Pak nggih. Nggih. Kula introni ngangge suling riyen, Pak. Nggih. Ya. Apa kowe yo nggawa suling kowe? Sesuk ki nak mulih ki rak rada ngruput, perlune sesuk aku sesuk arep mandheg ning Bangju Kidul kono karo ngamen sesuk. Ayo kanca-kanca Nyidam Sari ya. Umpama sliramu sekar melati, Aku kumbang Nyidam Sari. Umpama sliramu margi Getang-tang tak getang tak getang. aku kang bakal liwati. Sinasan lintang eluku semono tansah tansah kumandang
Buah, Mas. Matur nuwun. Wah, nggih, matur nuwun Sugeng Rawuh Ketua DPRD Kota Yogyakarta niki sedherek kula Mas Wisnu Sabdono Putra. Wah, nggih matur nuwun. Kalian nyuwun pangapunten nggih Pak nggih, mbok bilih kala wingi Bapak ngersakaken request lagu bersukaria ciptaanipun Bung Karno menawi wonten lepatipun anggen kula aturaken saestu tangan kagem bersukarianya yang malam ini keren. Nah, saniki gandeng kula pun ngejak Pak Kabdi teng dhuwur. Nggih. Pak Kabdi sisan Gubuk Asmara. Oh, ngaten nggih. Iya, oh iya iki mau panjenengan Pak Kabdi ngersake Gubuk Asmara mongko kepareng nyawer 500.000 matur nuwun Pak, mugi berkah. Karo ya somben ya mayang neng dapile Sleman Utara barang. Amin nggih. Mugi-mugi saged kepanggih. Nggih, matur nuwun. Bapak Kabdi badhe nyelirani piyambak menapa dipun rencangi? Nyobi nggih. Oh, nyobi nggih. Racine mama. Mawi bawa menapa langsung, Pak? Langsung. Neno nano semanten, Pak. Nggih. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae yen aku leren tondo kasih sayang Pripun, Pak? dereng nate sesarengan dados mbok pilih kirang pas. Enggak, pramila benjang manggap, Pak. Mugi-mugi nggih, Pak nggih. Amin. Mugi-mugi. Catetan sajroning ati datan untuk saya marani Diselembarke terus dangdut tipis-tipis wae, Mas. Dibantu sinden-sinden. Monggo, Pak. Yang liwat
Matur nuwun, Pak. Oh, cocok dadi Pak Dalang jenenge mengke enten tanggapan. Nggih. Nggih dilalah enten wiraswara sing izin pun monggo telepon Pak. Wah, nggih Pak, wong swantene nggih sae nggih. Nggih makaten nggih. Nggih matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Eko kalian Pak Sukabdi. Ya. Dereng tesih duwe utang Pak, sing duwe utang selarik. Digongke riyen Pak dereng rampung. Catatan sajroning Pak Dalang sampun menggelorakan Pancasila melalui kabudayan. Nggih, matur nuwun. Ya iya. Ya, matur nuwun Pak Eko kalian panjenengane Pak Kabdi. Ya, terus karmu dienggo lagu penutup, Nduk. Heeh, mengko perkara request nek durung bisa dipinangkani, mengko dipinangkani ning gara-gara mergo awak dhewe iki le nyambut gawe kuwi ning dalam kota. Nek iso aja nganti kaya daerah Wonosobo, Temanggung. Lah nek ning kono aku ning Temanggung Wonosobo iki mayang bubar tak bubarke jam 4 di demo karo masyarakat kono kudu kon bubar jam 5:15. Lah nak ning kene mengko tancep kayon utawa bubar jam 3 ora apa-apa. Ning sing penting wigatine ujube lakone nggone lagon ya iso kecekel kabeh. Ya, pelok Mas. Ya lah dene apa. Maka tak wiwiti saka anak wedok sing mepet karo aku sapa Mbak Puspa supaya dibawani dhisik raketang rong larik mengko terus digilir ya digilir ayo le nembang ki maksude giliran ngono kok wayahe wis arep kowe melu ngewangi bengok-bengok iki saiki kidul kono karaokenane wis jaran. Ayo beda piye? Beda nek karo sing do karaokenan, ha nek kon betah melek-melekan ya betah awake dhewe ya. Ha iya genah kok ya. Awake dhewe yoga kok melek sewengi betah. Ha kono? Heeh. Nena gilir apa isih Mbak Puspa? Aku sing kepengin krungu suarane Mbak Puspa. Nena perkutute. Ayo nak. Perkutute aja semelang nek musuh karo aku mesti tak tuntun wis to. Perkutute. Arasa ha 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 arasa ha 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 amoni aku wis ngrasake suarane Puspa saiki genti tak ngrasake suarane Hafizah. Hafizah sapa Hafifah? Ayo Mbak Afifah. Nonan. Lunem. Neng
Keringan. Sak lari meneh. Lanu. Anggunge manas Anggung kok memanas ati iki anggunge kaya ngapa coba? Aku kepengin krungu anggunge manten anyar kaya ngapa anggunge isih cetha apa ora? Sapa Mbak Bila iki manten anyar? Ora Mbak Bila panjenengan iki nek ning FB mbiyen jenenge Bila Soekarno. Jane asline iki sapa to? Nggih, kula aslinipun Bella Nadinda, Pak. Bila Nadinda. Oh, Bila Nadinda. Nggih. Krunguku Bila Ngadina e. Ayo nek gandeng kowe iki manten anyar coba anggungmu kaya ngapa? Lur. Meneh nok meneh. Suanem. Ya, bacot ki meneh Mbak Bella. Monggo. Monggo. Ngono Mbak coba. Saking pundi, Pak? Ah biasane saka ngarep. Napa dirampungne? Monggo. Ngono coba. Monggo di posisi ngene iki. Ora apa-apa, ngene iki jenengane cengkok Innova. Inovatif kok Innova. Ya, jejere Mbak Bila sapa? Oh, Mbak Novi nggih. Nggih. Yen jaman melu aku isih cilike. Heeh. Apa saiki wis gedhe semono ta? Nek ora kleru mbiyen melu aku sekitar tahun sadurunge Covid ki sekitar tahun 2018 ya nok ya. 2018-19. Oh, wah, mbiyen saya cilik lho sampean kacamata kae. Nah, saiki kok gedene semono apa panjenengan saiki wis keluarga? Dereng, Pak, pandengane mawon. Oh, kok durung keluarga kok mundak gede? Subur, Pak. Ayo mbok menawa cocok. Cocok apa? Cocok jamune. Ayo bacoke Mbak Novi. Ben rata terus saiki jejere sapa Mbak Entin sing juara 1 sinden idol. Idol kok. Ayo Mbak Entin. Arasa Arsa apa Kang sak karepe kono.
Ayo, Mbak. Sekalian kene iki Mbak Entin sugeng lenggahipun Pak Eko ngono coba Sugeng lenggahipun Pak Eko. wah jan panjenengan ning kono terus mesem guyu wae wah jan nyenengke pokoke wah ayo sak ora-orane kaya kandhaku arep sunden nom-nom ngene iki marahi penyemangat iya ayo saiki sing nyeluk gandeng mau wis Mbak Hafifah saiki genti Mbak Hafijah. Neno. Beda, Pak. Beda piye? Lah udah Hafidah kok. Wah, ora ngerti ku ki Hafijah melu bengi saiki iki. Mboten, jan kelingane Hafidah terus padahal ana sing. Ya kae sapa e? Kae iki jebulane Mbak Intania, ya pawakane meh padha dadi ketonto. Mau bengi aku disindani Hafijah, saiki disindani Hafifah, dadi ketonto Hafijah ki melu saiki. Sapa Mbak Intania? Nenona sosal kendang, nenona plak-plak cur. Kendange suarane ngono ora, suarane plak-plak cung. Ayo, kaya ngapa? Nenona plak-plak cur. Ayo Mbak Intan. Ya ora nguciwani tabuhan nggon balungan nek mangsane mares ya iso wah temonjo juleng mangsane nggon alusan sing gender ya trampil dasare ya Pak Guru sing rebab ya rebabane ya wah jan nyenengke ngrengi sing ngiter nek ora kleru iki penyiter iki saka kasihan anake Dalyanto nek ora kleru kok kowe ngerti mergo Parmemukan iki kok ya ora doh karo Dalyanto. Mergo Dalyanto ki mbiyen iki kancaku saangkatan. Cara wayang ki tatane kok bedane iki meh padha ngono lho.